Kayak jenenge wong pengen pasar tengah embong lho. Padha ngomong sare kok. Apa kae sinak? Aku wis ngerti. Biasanya pasar iki blonjo mesti nggowo. Lah saiki gak nggowo blonjo napa sih? Kok loro kon iki mencupang ambek aku iki. Makanya apa sih kok mbok karo sampean? Gimana boleh pasar ngomong blonjo. Terus, ngomong netan, ngomong sare kidul sare. Apa rae sinak mas dulur sari. kon iki bojone sapa? Ya bojone iku. Lah kon iki bojo bapak sing ora ngrasani karo bojomu ae. Lho, iki kan Ojo nek iki wong Jawa. Lho, Saya itu siapa sih? lho adikku. Aduh, lho, kok tadi mas? Lah masa dulur itu beda. Masa kok baik sih juga adik kalau ngono. Tapi tak saret bahan omah kene sih. Saret tak ambil mbok sih. Tapi ini kan aneh. Kadang aku mindhahe Sarti yo panjang koyo ngono ae. Ora pesantren, mbok kira tumpuk. Lho nek Tumpuk kono. kene lho. Wong murid iku yo. Wah. Wong murid iku kan iki. Mbok iki wis tuwek. Wong tuwa kari mek situ. Kok nek wis ngerti sih. Wong tuwa wedok iki minangka pepundhen sing ngujud. Sing mestine awakmu iki bisa njunjung dhuwur mendem sing jero. Sampe mbok catu kabeh diajar ora gedahan. Kon kok bidhet ae. Heh. Among kok cacak iki ya. Dolen nang pasar. Dolen nang ngene pendoko. Rungu tung sarit gak kuwi wong tung kedul sarit rampok tung etan sarit ngajar wong lah kok mbok diajar karo urang gedangan dapurmu kok dikae opo bak akur mbok yo omah kene nek sampe diajar urang gedangan kaya ngono aja nganti besar kulite suwek lambine otak delani pati bare aku rek. Bare kono hak. Wong mbok iki ambek dapurmu ana omah, jajar karo urang gedangan kaya ngono aku yo. Kon iki opo rek? Mulane kang wong urip iki yo kaya cacak ngene iki. Delon. Ono sing rasane mung alem-elekan mung kok lutur-luturane. Urang gedangan iki kok mateni. Dadi dilunasi kuwi gak dilunasi pajak. Oh, sorry. Ya, apa? Iku mang arep ngomong ya apa? Tak ngomong. Aja maneh mbok iki beset kulite. Suwek lambine ndak perlu tak dalani aku. Lah terus. Lah bukan gedangan tak pateni. Kok iku ngomong dosa? Lho wong gawe paten pinaten iku dosa, Rep. Nek perlu ki diurus. Wong desa ana sing ngatur. Eling-eling aku suwe gak ketemu karo Riko.
Yo sekali-sekali adik iki ngrana-ngrana wae kakak. Lah opo? Iya. Yo Suryai. Halus beda ambek rokok sing sewu. Pasar yo halus. Iya. Iki mang rokok kono wae rampok rokok gak tuku rokok iki. Waduh. Ya, tak tahu di karo jalan lain. Murane kan aduh wis kesan. Ya apa? Alam. Kowe tak bisa jojo ya apa? Yo kamu. Iya, dikekain masker iku. Kowe ngomong kudu hati-hati ya delok-delok. Sini ditani. Saya gak ngerti Dek, memang ngene iku mang hasilmu mulai nyolong. Bahaya ngono mang bukan kok dhisik. Wis ngerti nek durung iku kok gawane nyolong rampok. Lek prasaku yo olehmu klingetmu dhewe. Gak ngerti nek nyolong waduh wis kadung wis najis iki. Ngene ta. Oh. Lek masalah iku wis bener wong itu termasuk golongku ya. Ya sak mestine lho. Apa gak ono menawa ganjine ya. Yo aku durung tak pernah tuwa. Nek omah kowe ono persoalan sing macem-macem sing nyangkut karo diri pribadi. Kowe aja dirungok banyak. Wis ora ono pribadi gak kok ben budek ngono lak. Yo gak iso sih wong aku durung tak pernah tuwa kok. Lek kok duweni kemindasan kaya ngono wis jelas. Tata ini pamaan kendi Dek, keblek kecangking kok sono ya kecangking. Lah nek kon marani tumindakku sing kaya ngono, marang kon tumindak apik. Lho, tata iki oleh apik nang masyarakat Dek. Nah, lek pancen iki kok kaya ngono. Terus aku rene iki pancen yo kangen karo Riko ya. Iya, Terus pindone apa dene iki nombok nang Riko. lho, iya. Bener. Nek kon nek bareng empuk. Ya, nang ngene tata iki wis ana bener. Wong anake mbok iki loro, sarit antarane mualim. Aku dulur tak pernah tuwa. Nek ana kene mbok bakal tak rumat. Idep-idep aku balas budi barek mbok. Balas banyu susune mbok sing wis rumah Cetara Jiwa bone kakak. Pancen iki kok kaya ngono, aku matur nuwun. Apa sebabe mbok tak tekeno rene? Apa? Mbok iki wedi. Sebab tuh dino iki aku dadi buron marane dipermen. Kowe jelas. Ane wis mbok ana kene apa jare aku ambek bojoku. Gini lho, nek wis mbok ana omah kene, aku mau kanggonan kon. Kon kudu ngikut teko omah kene. Nek kon mbok ana kene, awakku ana kene. Jelas aku iki kerendeng-rendeng nek perlu aku digawa nang Bu Permen. Urusane awakku mateni lurah bedaran. Padha karo Riko iki wis gak arep karo dulur. Lho, jane aku gak arep karo awakmu. Lah nek mbok ana kene, awakku ana kene wong kon iki buron larane wong Bu Permen. Ayo aku karo bojoku. Lah dadi kerendeng-rendeng, dadi pitakonan. Ya Cak. Pancen Riko wis ngaturno omongan sing kaya ngono tak trimo. Mbok. Tak dulungi aku njaluk aku. Kalau Riko gak perlu tawang-tawang tadi. Riko ono makene ae. Lah sare iki wis gedhe. Wis keluyuran teko ndi-ndi. Luwe lah golek panganan dhewe ah. Mosok kate kalah bareng titik. Riko wis ngono dhewe opo sing kandung.
Kelihatanmu tak gol, long kalung wabeh. Kayak itu orang tak kayak guling, tak kayak ini kok tambah. Kalau bapak dulu nih nenek, nenek itu jadi buat dia diunduh kalau bapak didol oleh duit, ya kayak untuk katanya jangan. Itu takkan dari yang nenek panen, itu duit akeh, kontak kok tak garing kok tak kok di kalung tak gaya breng. Nah itu. Bilang tak gaya breng, tapi kok diunduh tak gaya breng. Iya. Kon ku mau mayatkan ku opo iki gitu. Paman sampe kangen iki paman. Apa? Wes sampe ngomong kuwi kok iso kok lho Pak Ibu. Ya, tolongan.
Apa? Uang riki sepisan ya kula niki kangen kali sampean. Lho iya wong kok dikangeni nak, soalé kamu maneh, kamu mati. Gantine yo aku, ngapa dine mbokmu? Terus ping kalih niku kula niki ada perlu ten sampean. Perlu aku. Ya sak mestine perlu apa saja. Utang gue. Waduh. Yo. Jamene utang duit kok iku yo apa? Kok jam 8 mau waduh. Wong 40 untung duit durung mari. Wis tak adlahi ada karung kabeh dimut montor digawa nang bank. Lah saiki yo wis gak ono dijual gak ono. Sing duit cilik wis tambahan ta wis disorok iku grutak-grutukmu nang montor. Jane boten kula niku mboten tak. Piro jajane? Namung gansal ringgit. Ojo maneh gansal ringgit wong sarepe sing gak ono saringgit, gansal ringgit. Apa sih Kang? Untuk duit iki. Sapa? Jadi sarip iki lah kamu belanjain mbokne. Mbok direhi kok titik lho Kang. Yakin bisa duit? Loh. Titik aja. Kendi kamu darah duit itu lho kendi. Yo tulungane Kang, jalek kaya si sare iso golek dhewe. Kaya iyo iku lho. Gak iso golek duit. Oh wis tuwek. Lah yo kon ya sak. Wis sak duit ta? Yo sak titik aku. Hah? Sak titik aku yo gembel. Lah wis dari titik nang gembel duwe ana ta Kang? Yo yo gak pantes jantah gak iso gak ngembel duit iku. Nah iya. Tapi sing gawe iku jauh duit iki kan. Besok kasur. Heeh. Lho, lha iku apa? Sing iso kasur ngono duit wedok iku. Masa duit wedok apa sih Kang? Duit wedok iki nek metu mencel di tangane wong mlebu kesahe wong kudu ana anake kapan wis metu. Lek gak ana anake. Ojo sampe ucul kok gembolamu duit iki. Balik duit wedok, duit wedok. Balik anake duwe. Lah iya serolasan iku sing dihukum merubut sampai tanggal nang 13-an, sampai tanggal nang 15-an. Lho kok sing akeh kan sing dihukum iki. Ojo. Ojo. Macam mana sampe sih kan iki? Ojo, kan kulina, ojo ngarep ngomong. Bos. Gaya sak arep iki. Terus tambah sing saetan kurang sekolah. Niku tambah isi. Kayak bapakmu aku. Abdi sing gawe. Ya aku. Sampeyan. Terus sing bayar pajak. Lawakmu. Sing bayar kuwi awakmu to mbokmu. Sawah telung perapat niku Sing gara bapakmu. Ya cek bapakmu. terus sing garap. Aku. Ya. Terus sing barang bayar pajak. Ya awakmu karo mbokmu. Bener iku enggak. Lha kok berarti lho sing kelihatan awakmu to mbokmu. Tapi sing kedasile niku Aku. lah nggih. Mosok kula sing mboten duwe napa-napa sing bayar pajak. Lah aku kan bayar pajak kan. Lah disuwari aku tak bayar. Wis ngono. Tak tukune murah-murah tak kredite. Ya ono sarepe ono rorepe ngono. Ya napa sampeyan niku man. Lah timbang rusak kok ngono balangane langsung wong. Wayahe mimpin anak niki sing bener. Lah sampeyan pimpin kaya ngoten. Kengken ngedol lah terus mbok niku kadhe mangan napa? Lah iya itu timbang kok dolang wong liya. Wong liya kok nuku murah. Tak tukune larang tapi tak kredit. Lho enak itu. Saulan rorepe. Dek karo kula ngeten Mas. Perkara sawah niki sampeyan sing garap. Niki boten menapa. Cuma sing kula jaluk niku nggih. Pajak niku mawon sampeyan bayar. Dadi mboten ndamel bane mbok ngoten lho. Ya wis sawahmu kok majeki aku. Kan gendeng ta iki. Edan. Ayo capek. Pajak kan. Enggak sakarku dhewe kok iki. Dadi sampeyan mboten gelem. Ora kene. Tapi bahasa saya ini Mati.
tiang-tiang sing kerja ngene tambah. Pating selangkut mboten turun kerja. Kira sing pengingkaran sari. Sing main sari. Mana itu pengen sari iki? Apa? Mana tiang-tiang? Wah, itu sama mulu. Mulu lah pegel. Cekel sipok incak ngene ndut. Am itu ya. Lah depan iki. Nggih. Waduh, pantes. Pantes kon. Dadi dekene paman itu. Sok riyo kan tak kena sultan kon. Apa? Kau sultan. Mamula sih bener sari, Pak. Lan dikon niku mboten medhit niku. Apa? Apa? Getir. Wong kok digede-gede lho. Pripun? Lho are iki. Sampai aku dulu bersemi riyo kok sultan kok bersemi opo. Kau sultan kok gane piro lak ngono ta? Kau sultan ora tak sewu, kau ora kau sultan itu. Ya sok aku sultan itu lono tak jati. Anakmu mau sultan apa durung? Dong, tekan ngene Pak iki kono to. Aku sekolah tak mulai-mulai. Yo. Si. Lah wis gak mulai kuwi apa sih kan? Ini penasaran. Loh, ya gak inget ya terus gak boleh, Pak. Waduh minggat rasane. Wong sekolah kok terus minggat itu kamu yo apa, Pak? Kalau ngene kok Mak, sing sak wulan pisan, 15 dina pisan teko, kok balik gawa beras ngono iku lho, Pak. Oh. Kos. Ngomong lu aneh temen lu. Sekolah kok terus nginep apa kamu? Terus ngajaki ya. Selamat datang. Yang kula pesen kan dinten iki nabi arsal, Pak. Mboten dalan napa-napa. Oh, pasaken pati ngono. Iya, kalau pakai. Iya sih ngajaki ya.